intine meskipun minggu iki jenenge tetep Bu Guru. Oke guys, Bu Guru tandang gawe iki dino minggu panggah tandang gawe ngadai Brambang karo njogo toko Alsat Frozen Food. Mampir guys, niki enek sosis, enek nugget, bakso, cireng, los pokoknya. Pesenan ayam gejrot wis rampung, buka toko wis, ning pasar wis, saiki wayahe ngadahi Brambang. Sakmene iki 1000-an yo. Sakjane iki enak nek goreng dhewe, tapi yo waktu karo tenaga niki ora nutut guys. Akhirnya tumbas sing wis dadi dikemasi sendiri seperti ini, dijual 1000-an. Biasanya kan wong-wong nek sing tumbas bakso mesti pakai Brambang goreng. Ini mesti kuwi guys, gak tau gak karo kuahe bakso. Mesti ana sing teko Brambang goreng. Kadang ya ana sing teko bawang goreng barang, tapi yo gak iso nyediakno guys. Soalnya bawang goreng ki angel, kecuali nek goreng dhewe. Tapi bawang karo Brambang posisi lagi naik daun. Lombok aja 1 kilo 90, tak bocori yo. Terus nek bawang putih 1 kilo nih 30, bawang merah 1 kilo nih 43. Iya tau, menyala kan, menyala buyukku. Nek ayam 39. Piye? Kurang murah piye? Kurang murah apa kurang munggah? Harga emas anjlok, bahan pangan mahal. Yo arep iki poso bodo guys, wajar. Oh munggah nah iki nek wis wayahe maleman ngono kae. Karo arepe bodo wis pol. Makane dadi bakul iki wis pinter-pintere kudu pinter-pintere ngolah sesuai permintaan para customer. Jaluke apa jenenge ngene wis selagi entuk bati yo lakoni guys. Soalnya yo asine kabeh sih guys, kabeh padha sambat soal perekonomian ning negara iki. Yo cuman nih yo piye yo, enek sing males yo, enek sing tandang gawe ini rekoso ben iso nyenengno anak bojo yo enek. Pokoknya piro-piro nek maring iki panggah kudu disyukuri. Kira-kira menurut sampean 1000 sakmene iki wis pantes ya guys ya. Brambang goreng 1000 sakmene wis pantes ya lho. Ya kan? Tak do 1000 nanai. Iki lengkap ning toko lho guys, 1000-an ya. Nek pengen bakso apa gawe soto, gawe rawon, daripada ribet ya tumbasnya Brambang goreng aja. Oke, selamat hari Minggu. Bestiana Bestiani.